dengan yuk. Ayo sembarang dengan. Oh, perdamaian, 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 perdamaian. Ayo, mikir sampai kerendi. Dan dia mau mikir. Ayo gue oh penyanyi ki mandiri gue ini dewe dina dono katane kan ora lho. Kan digolek tangi ati. Ayo. Yo. Durasi. Engko bari iki kendung nyanyi mangu. Apa saya? Oke, bojo loro masak jus, bojo loro. Oh, pek kok meneng ae pek. Oh, pek. Ayo. Kakak Kamit, kamu punya pecut enggak? Cetes ngono iku lho pecutnya mau. Cetes. Oh. Ayo. Dene ku nek ono pecut pure gak gelem Ayo. Oh. Ayo mesti kita omongin. Kan iki lho tidak berkaitan ya. Lah iya. Yo biasanya dene ki pakai turu karo ngomongke dhewe main Just